saking pokor kencanane isine ngoteh tulak sandang kelawan pangan ya iku bagéyan nipun wong melek sabarna rimo ngelmu winarti den sawung sekarma copat mastawa sarasane widadaning kasampurnan raracikaning rasa kulinakna kang satuhu sartane pralebdana Astunggara sidam sekaring bawana langgeng
Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra awurgensang marodayang mak-makpong bobolong kali codhe sapa sing gawe punapi Adi Guru Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ngawe ingkang raka ing sidik pangudal-udal keparing ingkang raka nyadong dawuh timbalan Paduka Adi Pramesti Bathara Guru Adi Guru Manikmaya Kakang Narada mesti kemawon minangka jejering kami tuwaning Kayiwangan Suralaya Paduka Kakang Resi Kaneka Putra tartentu sampun mriksa kelawan punapa ingkang dados legetan manahipun ingkang rayi pun Manikmaya Kakang Adi Guru Kadiwaran sampun wonten tigang candra kalenggan sakmenika wonten sak madaning Kayiwangan Suralaya karaos gawa panas utawi gara-gara ingkang sumundul ing ngawiyat Kakang Narada mbok ulun naturi paring priksa mangasanipun panjenengan ulun Kakang ulun naturi paring dawuh jeneng kita Kakang Resi Kaneka Putra babar pisan Wedarna menapa to ingkang dados sababipun lan darunanipun menapa wonten ing Kayiwangan Suralaya ketaman gara-gara kados mekaten Kakang awurgensang marodayang wak-wak Adi Guru kula nuwun sewu Adi Guru Paduka menika minangka jejering nalindraning para Jawata dewaning para dewa mesti kemawon Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika nanggih priksa mesti kemawon priksa dhumateng mubah musing kawontenanipun para tita jernyatanipun menawi ingkang raka ing sakmangke medharaken atur wonten ngarsanipun Wang Adi Pramesti Bathara Guru sami kemawon kula menika kaya dene nguyahi segara lho Di sampun ngantos ngibaratipun ing sakmangke ugi wonten tetembungan kebon usugu deling atasipun Paduka menika nalindraning para Jawata lah kok teka nyuwun mriksa wonten ngarsanipun kami tuwaning Kayiwangan menika sarul dinulung menawi dipun pidhangetaken para Jawata sanesipun Kakang Narada ngibarat tiyang ingkang damel cangkriman tumuli kedah wonten ingkang ambatang cangkrimanipun ingkang rayi malah Kakang Narada ulun suwuni paring dawuh wonten ngarsanipun ingkang rayi sejatosipun menapa ingkang dadosaken sabab gara-garaning Kayiwangan Kakang dalah iki Adi Guru iki menawi tetela dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang raka badhe medharaken inggih sayekti wonten ing Madyapada wonten telenging negari ing Lesanpura menika wonten pamothaipun salah sawijining putri inggih menika garwa Prameswari saking garwanipun Sang Prabu Setyajin nalindring Lesanpura inggih menika mboten saking sae namung Dewi Wersini ingkang sakmangke ngandhut jabang bayi yuswanipun sampun Sapta Candra tumuling sakmangke badhe alampah siram jamas nanging kemanipun Dewi Wersini nggadahi kekudangan piyambakipun purun nindaken siram jamas waton anggenipun badhe nindaken siram jamas menika saderengipun nindaken siram jamas menika danite wujudipun inggih menika Sardula Seta tumuli dipun beta mubeng wonten ing alun-alun negari Lesanpura menika ingkang damel gara-garaning Kayiwangan kamangka nuwun sewu Sardula Seta ingkang dipun suwun dening Dewi Wersini menika mboten Sardula Seta limrah nek Sardula Seta lumrah mawon pados wonten ing kebon binatang menika kathah sanget Adi Guru inggih Kakang nanging ingkang dipun suwun dening Dewi Wersini menika Sardula Seta utawi macan putih ingkang bisa bangkit tata jalma menika rak dados bingungipun Dewi Wersini dados bingungipun Sangya Nalindra miwang para kawula wonten Praja Negari Lesanpura nanging mugi dados ning kawuningan Adi Guru sayekti anggenipun Dewi Wersini ngandhut jabang bayi menika jabang bayi ingkang den kandhut dening Dewi Wersini menika samangke menawi sampun lair wonten ing Madyapada nyumurupi gelaring jagat eseming rembulan menika bayi menika mangke mbeta wujuding kanugrahan kengaran wahyu katentreman lho Adi Guru ben sembah diring ulun kapurpuri sang amarba ngerat mring sahananing kang mring sananing kang mring kanan sing dase Astunggara sidam sikaring bauna langgeng babar pisan Kakang Narada sampun ngantos
Kakang Narodunda ketayalan tumut-tumut cawe-cawe perkawis mriku. Liripun kados pundi Adi Guru? Sabab panjenengan ulun piyambak ingkang badhe momong mandhap ngemong lawan jagatipun si Jabang Bayi. Awit panjenengan ulun ugi sampun nambi titipan saking Gusti Arya Loka wujud gendhoga isi tirta mahyu katentreman. Mrenging sakmangke badhe kula jamasaken wonten raganipun Jabang Bayi satemahing sakmangke badhe mbabar katentreman. Inggih. Ingkang prayitna ngantos atos Adi Guru. Awit tiyang badhe gayuh kamulyan mriku, gayuh katentreman mriku pacobanipun kathah sanget. Inggih Kakang, nggih. Inggih namung ingkang Kakang Sidik pangudal-udal. Ndherekaken kelawan tindak Jengkar Paduka Dewa Mesti Bathara Guru. Mugi-mugi saketa sembada Kang Jinangka Jumbuh, Kang Ginayuh Basuki Kang Kesti. Rere sarta paloroting ranu
Om Titian Kalarutra Mas Pati Raja Dewaku ya jagatku ya donyaku ya amalku dhewe ora mangkono dhisik Pati Singa Mulang Jaya ayo ndadekake kaget bagendira si Pati Singa Mulang Jaya sira ndak piji ana ngarsaning mandira Pati Singa Mulang Jaya nunuk ning Dewaji semban kula patuh Sang Dewaji amiji piswanipun ingkang abdi kepatihan sinuwun ing jawi sanget kuatosing manah Pindaron Salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nangsan kula wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan Dewaji semban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada Prateng Dalahan sinuwun Prabu Turangga Yaksa sinuwun Prabu Turangga Geni yo katiparan kowe kuwi tak percaya dadi batal wakiling Sun Pati Marata Dyagi kahanan tata rakiting kaprajan negara ing Suwala Bumi Marata Dyagi aturna kelawan panjenenganing Sun samendhang aja kanthi kengkarempin Pati Singa Mulang Jaya menawi padukan dangu batata rakiting kaprajan Dewaji tartentu sadotan badhe nguji wandi para kawula samya sayog seka kaptya karuhing nusa bangsa tuwin negari ing Suwala Bumi mandhapipun dumateng sangyup para prajurit ingkang boten kendhat anggenyo tansah gladhen ulah kridaning aprang sawanci-wanci paja paduka tempuh marang moko tartentu boten badhe anggepok kunca paduka ingkang abdi kepatihan remu kasawurna putung sewangga kabandhemna kaunuk-unuk niki yo Pati Singa Mulang Jaya ora liwat prayogakna kang dadi sowanmu kawula nuwun sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi kepatihan sinuwun nun mangke bapa penemban sawising Sun miji kelawan rawuh bapa penemban Guru Yaksa bapa penemban aku ngaturake pambagyara harja kunjuk ana ngarsane bapa penemban Guru Yaksa bapa penemban Astungara sidam saring bawana langgeng iya kawula nuwun kira anak Prabu paduka anak Prabu Turangga Yaksa miji dhumateng wiswanipun ingkang Bapa pun Guru Yaksa nggih pambagyara raja sampun ingkang bapa tampi karya bombong dasmanahipun ingkang bapa boten langkung kula ngaturaken mudya pangastawanipun ingkang bapa mugi kunjuk nggih bapa penemban iya wis tak tampa gawe lega-legawaning atine Prabu Turangga Yaksa bapa penemban ora liwat prayogakna anggon paduka bapa penemban Guru Yaksa lenggah rawuh ana ing Raja Negara Suwala Bumi bapa penemban nakna ninggih Angger Prabu Turangga Geni Angger Prabu Kuladara Geni anggenipun meja kelawan maraptanipun ingkang bapa sampun boten kirang mrayogi nggih mesti gawe kaget sotane bapa penemban Guru Yaksa teka wektu dina samangga iki ndak piji rawuh ning Raja Negara Suwala Bumi bapa penemban mergo akeh kewajiban kang bakal tak aturake sartane wektu dina iki kaya-kaya wis ora kuat ngempet kegembulaning rasaku mula keparengno aku arep medhar sabda pangandika manem Brahma wigatining pasewakan bapa penemban apa kira-kira bapa penemban Guru Yaksa saguh midhanget kang dadi aturku nuwun sewu anak Prabu ingkang bapa menika ingkang sampun minangka sampun dipun dadosaken jagat tuwak wonten Praja Negaring Suwala Bumi kula ingkang den sepuhaken tartentu kula sagah
nampi pangandika paduka anak Prabu Turangga Geni. Pramila gandeng ingkang bapa sampun prapta wonten mriki. Kula suwuni dawuh wigatosipun menapa ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun nggih anak Prabu Turangga Yaksa, anak Prabu Kuladara Geni. Lengleng namyang ingkang dilir Hyang Candra kasawangan sumu endas kato retan limut kapyarsaning rojit param remeng driyama nawung kakawa ngiwang wisesa Wong Titian Kalarodra Maspati Raja Dewaku bujleng-bujleng iblis lanat padha jejekan. Ya bapa Penemban Guru Yaksa, yektine nggonku nganake pasewakan aku mung arep ngrembug. Aku ki wis mataun-taun madeg nalindraning praja suwela bumi. Nanging kena ngapa? Aku durung bisa mengku kalawan suwijining garwa Prameswari. Duh Penemban, wektu dina iki wis tak antepi rasane atiku Penemban. Aku kepengin mundhul garwa mengku garwa Prameswari suwijining wanita ingkang sak mengku bakalan jejeri kalungguhaning sun Penemban Guru Yaksa. Nun mangke Angger Prabu Turangga Yaksa ingkang bapa remen sanget tuwin ingkang bapa bombong tuwin mongkok sanget teka sampun tinarbuka penggalih paduka Angger Prabu badhe mengku sawijining wanita minangka garwa Prameswari. Awit kula nyuwun sewu nun mangapunten nggih Nalindra menika menawi sampun mengku sawijining garwa Prameswari berkahipun menika badhe lumeber dumateng sakyaning para kawula. Pramila saking menika Blaka Suta raosing manahipun ingkang bapa nyarujuki tuwin kula nayogyaning ingkang dados gegayuhan paduka Angger Prabu Turangga Yaksa. Syukur nggih. Malah ingkang bapa bilih dipun keparengaken mangertos kula badhe mundhut mriksa sinten ta wanita ingkang duka saged ngrubahaken bebeteng jiwa kanalindran paduka nggih. Penemban Seksenana, yektine ora ana wanita saklumpahing bumi sakruping langit ning donya iki ingkang keduga bisa gawe tentrem atine Prabu Turangga Yaksa. Kejaba mung garwa Prameswari saka negara ing Lesanpura ya kuwi Dewi Wresini garwane Prabu Setyajid Penemban. Sinten Dewi Wresini garwa Prameswari Nalindra Lesanpura Prabu Setyajid Penemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susah angin ngenting kone
manggaling kanggo beksi mibar susu angin nganti nggone madarna ngelmu kang sanyata Astu ngoro sidam sekaring bawana langgeng ger nuwun sewu sampun ngantos sing sak mangke paduka angger Prabu Turangga yaksa ngrusak pagrayu lire piye penemban nuwun sewu Dewi Warsini menika sampun kawengku garwa dening Nalindra Lesanpura inggih menika Sang Prabu Setyajid kamangka sak menika sampun ngandhut putra cabang bayi ingkang dipun kandhut dening Dewi Warsini menika sak mangke sampun ngancik yuswa Sabta Candra utawi 7 sasi teges sak mangke Sang Dewi Warsini badhe alampasi ram jamas nuwun sewu nggih mboten kateges ingkang bapa menika cawe-cawe perkawisipun angger Prabu Turangga yaksa jernyatanipun menika perkawis katresnan kula mangertos kula menika dong kula tanggap sasmita bilih tiyang ingkang nglampah katresnan menika abotipun kaya wong nyangga bumi nanging menawi ndaraturipun kang bapa sak mangkanggen paduka gadhah gegayuhan kepengin mengku garwa kelan Dewi Warsini mbok kula aturi supados murungaken kemawon kula aturi supados murungaken kemawon nggih mundhak mengke malah kedarang-darang lampahipun angger Prabu Turangga yaksa awit sepisan paduka menika sampun nyalahi pernataning jagat awit yaksa menika kedah nggadahi garwa raseksi menungso menika kedah nggadahi garwa ugi menungso nanging paduka menika sampun nyalahi pepes tening kodrat langkung-langkung Dewi Warsini menika garwanipun tiyang sanes sampun winengku ing liyan nanging banget nggonku tresna kawan Dewi Warsini penemban merga jroning pasumpenan pendak-pendak bengi aku mung ngimpi diladeni dening Dewi Warsini payo pendak-pendak Dewi Warsini ngladeni kelawan panjenenganing sun wah elok timen kanane penemban le goyang sing tak senengi kula kang saka kuwi taun ana windanana ora bakal pati-pati ndawurungake yen to urung kelakon apa sing tak gayo lah nuwun sewu paduka menika sampun kewanen piye bapa ning atasipun sampun garwanipun tiyang sanes teka paduka ngeyel nekat kepengin gayo lho piye to sampeyan kuwi aku ki wong lanang gagah-gagahe mulya-mulyane wong lanang ki nek wis iso ngrusui bojone wong liya kula kang saka kuwi tak mesthake Patih Singa Mulang Jaya ngono dawuh sinuwun Marata Dyake maju aku arep paring dawuh pangandikan kelawan jeneng Sirawati ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal wasilan sinuwun Senakon sapa
ngira mangsaku kok. Angger dikon ngger didhawuhi ming meneng wae reka-reka ora weruh reka-reka ora krungu. Basan ora ana wong nembung ora ana wong muni lah kok padha gawe ukara dhewe-dhewe. Pate sing mulang jaya wonten timbalan Diwaji. Apa ndak kira kowe mangerteni marang pawarta ingkang sumebar warata? Pawarta babakan menapa teka paduka Sang Diwaji paring dawuh kados mekaten. Mangerti ya Pate. Kalamun wektu dina iki kandhutane Dewi Wersini wis ngancik yuswa Sabta Candra. Kamangka bakal nindakake siram jamas nanging miturut pawarta ingkang dak tampa Dewi Wersini kersa nindakake siram jamas waton dheweke nitih wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Teges Dewi Wersini duweni pepanggil rupa. Pate aku percaya karo kowe iki wong digdaya, kowe iki wong sekti Mahambara. Mesti kasekten guna kasantikan apa wae ndak kira kowe duwe. Kepareng paduka Sang Diwaji. Kepiye seranane mbuh sakarepmu Dewi Wersini kudu prapta kudu mbok larapake ana ing negara Swala Bumi Pate. Jumangkah anggra sesumbar awalindo bumi gonceng kumaludo kuntur gatuk olah jagat pangestu karo ayah loro jagat sinuwun. Menapa kula kinten kula stani paduka mitados kaling ngabdi kepatihan? Yo, lahir batin kowe tak percaya minangka dadi pinta serayaning Prabu Turangga Yaksa. Sawana ning negara Lesandura kepiye carane golek wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Tumuli Dewi Wersini cidranen gawanen ning praja negara ing Swala Bumi mangiriyin. Piye Pate? Kula kinten boten sisa ketayalan mados wonten pundi dunungipun Sardula Seta. Lire piye? Iya wit kula piyambak ingkang dados wujuding Sardula Seta. Lho, kowe arep dadi wujude macan putih ingkang bangkit tata jalma. Yesus. Pramila kula aturi mas paosaken kridhanipun ingkang abdi kepatihan. Sakmangke menawi ngantos kula wangsul wonten praja negari ing Swala Bumi nanging boten sareng kaliyan Dewi Wersini kula aturi nugel jangkanipun ingkang abdi sekseni jagat saisine Pate. Aturipun ingkang abdi mboten badhe kula mboten badhe nglencati marang janji kula. Ya, yen mangkono aja mung kandhek ning pangucap kababaro dadi pakarti tak sawang kaya ngapa kridhamu. Kula aturi mas paosaken sinuwun. Pandhata kadewe saya Indriyak sasara maruta mawana pana margana samirana samirana lan warayang wisikan magulingan emo
Ora ngira aku duwe nayaka sing iso dadi kewan kaya mangkene. Iya. Samangke kula sampun wujud Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Yo. Wah. Kok malah apik. Iso sulapan barang. Dadi sak liyane macan apa iso saged. Kula saged dados bebek. Dados kirik kula nggih saged. Oh, aja mung kokean gunung sing tanpa guna. Pate wonten timbalan. Ndak keparangake kowe ngirit wadya bala segelar sepapan. Bala Jawa rajeg wesi buta kabeh kandhinen. Supaya ndereke kelawan sak laku jantramu nggon mutu-muju ning Praja Negara Lesanpura. Disekseni jagat saisine gunemu sing kaya mangkono mau. Janji kowe bali ning negara Swela Bumi ora nggawa Dewi Mersini. Oh, tugel janggamu apajang ning alun-alun. Ragamu dikembul kawula sak negara Swela Bumi. Aturipun ingkang abdi mboten badhe loncat saking menapa ingkang sampun kula janjaken sinuwun. Malah nyuwun pamit madal wasilan. Sak mangke kula badhe mboyong Dewi Mersini. Menawi sampun kaleksanan kula kedah nampi bebono saking paduka sang sinuwun. Yo, wah jan cah kok ndremis. Nyambut gawe urung wis njaluk bebono wis kono ndang mangkat. Nyuwun pamit madal wasilan. Hati-hati aja kaya bocah cilik pate. Kok nyokot kowe ono Prabu bapa penemban kepiye menawi ngantos sing sak mangke wonten mulganing lelakon malah kriwikan dados kerujukan keguyon dados tangisan. Aja kuwatir aja semelang sartane aja walang ati merban merga bakal kaleksanan sing dadi panjangkane Prabu Turangga Yaksa. Ngaten yo malah babar pisan Paduka Bapa Remban Guru Yaksa ndaturi sartane ndak utus supaya ngirin wadya bala segelar sepapan tumuju ning Praja Negara Lesanpura ngombyongi sak laku jantrane Pati Singa Mulang Jaya. Inggih ngestaken dawuh nggih lajeng mangkatipun ingkang abdi menjang menapa ora ketang sambung obor colok lintang ndak jaluk supayane budal dina iki. Sisandine kandheng kaya wis purna jejiban pasewakan penemban bubarna kang padha sibu ingsun kondur kedaton nonon ngestaken dawuh nyuwun pamit madal wasilan sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik ndabalang puja-puji sandirayu sak laku tindak jantramu Bapa Remban Guru Yaksa kaya wis ora ana dawuh maneh purna katining pananggilan Arsa sang nata kundurang ngedaton jeluk saking dampar kusana kinabet gambaran gadring
kadharaken sangyaning Mramban Jadi manggung ketanggung Jaka paloro-loro ingkang samya ngambil upacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandura tindak nyosang Sri Naranata lamun Cinandra ubayane datan balenjani. Sing sangkara planggatan mandan muncara
penemban wah ya jigur lego percaya aja Pak Cik Walah salah. Penemban nyadong dawuh timbalane penemban Guru Yaksa. Wah, iki kok jebol simpingan semene mbane semene akeh. Menyemban ngono nyadong dawuh penemban. Ning kok nanti jagatane ngebak manyang ning kanem mimi. Penemban kula nyadong dawuh penemban. Penemban kula nyadong dawuh, penemban kula nyadong dawuh. Penemban kula nyadong dawuh, nyadong dawuh. Nyadong dawuh, nyadong dawuh, nyadong dawuh. Lata bocah prajurit kula penemban. Aja padha kaget. Wektu dina iki padha tak awe ana ing alun-alun negara ing Swela Bumi. Sang penemban Guru Yaksa nimbali saking prabdi prajurit wonten dawuh timbalan menapa penemban? Blaka suta wae jroning pasewakan aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Turangga Yaksa. Ya ratu Gustimu. Dawuhing Sang Prabu kinen ngepiyake gelaring baris sangya para prajurit. Kabeh wae aja nganti ingkang jijir. Merga wektu dina iki bakal ana laku ingkang gedhe. Nggone nderekke nglawan Gustimu ya Gusti Patih Singa Mulang Jaya. Lho. Gusti Patih Singa Mulang Jaya tindak dhateng pundi penemban? Tindak dhateng pundi penemban? Tindak dhateng pundi? Ndak pundi. Wektu dina iki dadi wujud Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Ingkang wigati ya kuwi lumarep ana ing Maraja Negara Lesanpura. Ya kuwi minangkane ingkang dadi kekutangane Dewi Warsini. Merga mangertiya Ratu Gustimu Sinuwun Prabu Turangga Gendhiya Sinuwun Prabu Kuladara Gendhiya Prabu Turangga Yaksa kuwi gandrung kapiyandhem kelawan garwa Prameswari negara Lesanpura. Mula kang saka kuwi Sang Rekyana Patih Singa Mulang Jaya ing kadhawan supayane dusta tuwinanyidra kelawan Dewi Warsini. Mula kang saka kuwi kere kelampit brungkat kimbul gajah gelar Singa Barok. Para wadyabala kabeh wae klebu jim setan mriprayangan aja nganti ganggari dikepiyake ngabiyuki negara Lesanpura. Ngestaken dawuh, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Lajeng mangkatipun Prabdi prajurit pinjang menapa? Mangkatipun pinjang menapa? Mangkatipun pinjang menapa? Sangu mboten, pinjang menapa? Ora sapadha kokean gunem sing tanpa guna mangkata dina iki. Kanca-kanca abdi prajurit, kula. Hari kelampit brungkat kimbul gajah gelar Singa Barong bakal ana laku gedhe ana ing Maraja Negara Lesanpura. Wah iku akeh banget wadyabalane. Kabeh wae aja nganti kang cicir. Nggih. Yen to wong Lesanpura
ana wong sing ngalok kelangan negara Lesanpura dipiye Batang Sayuta sendika nanging yen to negara Lesanpura ning wong ngalok yen to kelangan putri luwih becik nungkul mundur teges wis sembada sing dadi jurite Gusti Patih Singa Mulang Jaya padas gempal wonten paring adawuh diwalik pelok larasane oh inggih sekedap kula tak mbikak catetan riyin ndara sing niki to sing piye jiro lur ya ora sah padha kowean perceka gunem sing tanpa guna budhal dina ngesaken dawuh nyuwun pamit rada banter sithik
rusak. Lah. Ayo ca budal ca. Neng lesan pura. Nyolong bojone wong ca. Dewi Wersini dicolong. Nek wis terus disendhekke ning kulon pager ca. Wah, angger bar nampa sawer terus kocap nggo gara-gara mrana wis do renek suarane. Ayo ca budal ca. Yo jajan bakmi yo. Ayo. Nanti le jajan. Nek ming ning ngrendenge ra enak. Lah terus nang ndi? Nene Pak Slamet yo Pak yo. Wah yo. Pake ibu kok cerewet to kae ibu. Ibu wis nang omah wis stokno wae. Heeh Pake. Kowe kathokan apa ora? Ora. Diomongi nek lelungan ki sok takon kathokan. Ora. Kathok ra nek fungsine kok, Pak. Mengki wangun-wangun. Ora maksude ki ben pirantimu ki aman. Pak. Yo, Pak yo. Selak ngelih, Pak. Sahur. Wahai penghuni bumi. Bajika. Kita sahur. Yo terane sapa? Kaya diwa barang lho. Coli. Pocong kedune kumat. Biyo-biyo wong kaya do ninggal. Senengane wong isih jam semene kaya wis do menyang ki lho biyo-biyo. Mbok dinteni aku ki. Ayo. Sena Triatmaja ayo. Yo. Dinteni aku. Aduh ninggal. Entek.
pun Kakang lan Siadi nggone lumaku iki wis prapta ana sak njaban rangkah praja negara Nglesanpura. Lagi wae pun Kakang arep nganti kelawan Siadi lan Yayi Bratasena mlebu ana ing wana ing wewengkon negara Nglesanpura. Lah kok Siadi ngendhek kelawan lakune pun Kakang. Wah, criteng kakangku. Lah kok dadi kowe ngendhek kelawan nggonku ya nggone awake dhewe lumaku golek wujuding Sardula Seta. Nun mangke Kakang Mas. Piye Narayana? Kula menika bingung. Lho, bingung sebabe? Iki anggenipun Bibi Wersini nggadahi kekutangan inggih menika kepengin nitih wujudipun Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma menika menawi nek dipun nalar pikiripun menungsa menika mboten badhe wonten cariyosipun. Lho, tegese ora enek critane. Mboten badhe wonten cariyosipun menawi inggih menika salah sawijining Sardula ingkang ulesipun menika warni pethak utawi putih utawi macan putih. Kamangka bangkit tata jalma niku mboten wonten to Kakang Mas. Lho lah iya. Pun Kakang iki janjane ya bingung sak jroning atinipun Kakang lho. Padmanaba. Mergo ora ana jamak lumrahe kewan kok iso omong kaya dene menungsa kuwi ora bakal ana critane. Lho lah nggih to. Ha iya. Ning prayogane ngene. Iki kados pundi? Sing jeneng wong mono yen to duweni gegayuhan mesti bakal kecandak. Lho nek gegayuhan iku dipun pesthaken dening Gusti Karyaloka badhe kelampahan. Nek mboten kelampahan dos pundi coba? Kamangka golek macan loreng menika mun angel. Sakmenika mun awis-awis macan loreng menika wonten negari Lesanpura menika pun meh mboten wonten. Langkung-langkung menika macan putih, loreng putih. Kamangka bangkit tata jalma. Nek mboten macan pangejawantahing Jawata rak mboten badhe kelampahan to. Walah. Ayo. Lah terus iki piye? Prayoganipun dipun taliti rumiyin. Bratasena Criteng kakangku. coba mlebu ana ing wewengkon wana sak jerone wana ning negara Lesanpura iki mengko yen to Siadi nemu bab ingkang aneh-aneh matur nungsanipun Kakang. Yo. Permara remangus wamya ngamrang kadhe karenaning kaswasianing marga amalat gong Yo. Narayana kakangku aku njaluk pamit. Sing ati-ati sing prayitna Bratasena. Merga iki alas gawat kliwat gong liwang-liwung wingit kepati satu mara satu mati. Jalma mara mesti bali mung kaliaran. Ora usah kuwatir karo Bratasena. Aku wis satria sekti kalintang jayaning perang. Ora-orane yen to aku wedi karo wujude macan, gajah lan sapanunggalane. Ayo. Wah, senengane iso nyepelekke. Aku ki ora kok jeneng nyepelekke karo kowe. Ya nek aku ki reti nek kowe iki satria digdaya, reti nek kowe iki satria pengpengan. Yo. Nanging kaya aja kaya ngono kuwi. Aja ngegungke karo mangabisanmu. Sida kon golek ora? Sida. Wah, malah diuring-uring. Wis ora sadhe uring-uringan kono Bratasena gek mangkat. Jaluk wae.
nggon kula ledha ana sajroning wana ana ing negara Lesanpura. Kawit mau esuk aku ora mambu kringete menungso. Wah, apa ya bakal kelakon Keraton negara Lesanpura tak cedhaki dhewe. Sebab aku ora ketemu karo suwijining menungso. Nayaka kawula saka negara Lesanpura. Mesti yen aku ketemu mung bakal tak takoni bab pawarta ingkang wis sumebar warata. ya ora apa-apa. Saora-orane aku wis iso nyawang kedaton negara Lesanpura. Bayo. Tak sawang saka kene kok katon mencorong tejane cetha. Iki sing digayuh dening Ratu Gustiku Sunan Prabu Trunggayaksa mapan ning negara ing Lesanpura. Prabu Setyajid. Ora mbok ulungke garwamu aja takon dosa. Kalau tak amuk negara Lesanpura. Sapa grenengan? Bratasena kena ngopo? Bratasena kena ngopo? Tak sawang kuwi dengkulmu kok tatu ilas dicokot kewan. Piye eneng apa Bratasena? Eneng apa Bratasena? Jlitheng kakangku. Apa? Krakatana. Kokrasana. Kokrasana kakangku. Arep ndagel. Ra. Senengane ora. Wah, jebul tenanan ono. Lho, ana apa? Werkudara ning apa? Aku mlebu ning telenging wana. Aku krungu wong jagongan, aku krungu wong grenengan. Bareng tak cedhaki dudu kok menungso sing omongan kuwi. Nanging wujuding Sardula Seta. Lagi weruh aku. Dheweke kelepat lunga. Tak uyak malah melayu, tak candak bunute tak idak. Wah, malah nyatek dengkulku dadi doak-doak kaya ngene. Tak uyak wis ora kecandak. Mlebu ana sanjarane grumbul. Jlitheng kakangku, yen ngono pancen nyata sing dikarepe dening Bibi Wersini. Wah, macan putih sing iso omongan kuwi ana. Lah, rak apa to? Narayana. Inggih. Aku kan wis omong, kok aku kan aku rak ya wis omong. Mesti sing digayuh dening titah ingkang lagi ketrima kuwi mesti bakal kasembadan apa sing dadi penjangkane. Lho lah inggih to Kakang Mas. Yo. Lho. Apa si Adi ora kelakon nyandak wujute macan putih? Ora kecandak. Lho, mbok yo mau ki dicandak, mbok yo mau ki dicekel. Wong si Adi ki duweni guna kasantikan pirang-pirang. Nggonmu meguru pendhita kana pendhita kene iki rak ya wis ora kurang-kurang to. Ayo. Wah, macane mlebu ning grumbul. Aku arep nguyah wis ora kecandak. Oh, Bratasena gedene semono kok mlebu nggon grumbul ora wani. Gatel. Wah, mung kebak ri. Konek malah bindul awakku mah kesonjo mboyo. Kakang Mas, Piye? prayoganipun dipun taliti sareng-sareng. Oh iya.
Ora wedi apa piye? Lho, wedi sebabe apa? Ngene macane mangan kowe. Lho, ora ya ora bakal kelakon. Wong wis ngomong si Adi wis ngerti dhewe. Macan kuwi iso tata jalma, iso omongan kaya wong. Kak ya mesti dijak jagongan sing apik-apik. Oh ngono. Iya. Ya wis Narayana tak kanthi mlebu ning alas Bratasena ayo kancanono aku. Yo. Aku tak ngenteni saka kene wae. Bratasena. Caraka anggitane aji saka ana 20 cacahe ping pisan ana Caraka tata sawala ping pindho padha jayanya ping 3 ping 4 makapa tanga Lah sapa iki ana satriya bule warat ngadang kelawan lakune Purwadabala. Lho, engko sik. Lah kok dadiane Wadabala gelas papan nang tengah alas iki dlarang apa? Wis apa warap? Lho. Ditakoni rong wangsulan genti takon, le takon genti karo muring-muring. Sabar to, Bos, Bos. Kowe iki isih enom aja sok kulino muring-muring. Mundak-mundak cepet tuwa. Cepet tuwa, cepet tuwa. Ayo. Aku tak takon karo kowe sapa? Kowe kok menang kalah ngadangi karo Raden Kakrasana? Walah iki to anak Mandura. Iki to putrane Prabu Basudewa. Sing jeneng Kakrasana pancen kepara nyata. Ayo karo apa? Kowe sapa kowe? Kowe Wadabala ngendi? Kowe Wadabala ngendi? Kowe aja ngadangi lakune Kakrasana, Parap. Sabar, sabar, linggo. Pombo anggap aku ra iso galak padha karo kowe. Yo. Kakrasana takon marang aku. Iki Nalendra telukaning Sang Prabu Turangga Yaksa. Aku Nalendra ana ing Karang Tumalun. Jejulukku Prabu Rajek Wesi Jaya Dilaga. Nalendra Karang Tumalun. Iya. Prabu sapa mau? Rajek Wesi Jaya Dilaga. Prabu Rajek Wesi Jaya Dilaga. Anamu mlebu ning alas kene karep ngopo? Golek macan putih. Piye?
Golek wujude macanmu tes sing tata jalma. Kowe minggir. Kowe minggir, kowe sak wadya balamu minggir. Kowe do ora ana sambung rapete karo Raden Kakrasana. Aku butuh wujude macan putih. Wong omongan kok ora iso alon. Mangerti lamun macan putih kae ratu Gustiku. Kae sesembahanku Gusti Raden Singamulangjaya. Piye? Kae sesembahanku Gusti Singamulangjaya. Walah kowe kok goblok. Kowe ratu goblok. Kowe ndek negara dhewe kok kowe trima melu karo sing jenenge Singamulangjaya sing wujude macan putih. Kowe menungso kalah karo kewan. Lho nyatane wae, Mas. Ora sak suwen-suwen. Ora sak suwe-suwe. Mundak kowe mengko selak kemringet. Sak kemringet. Nek ngejak perang karo aku ya tak ladeni. Ngejak alus iso, ngejak kasar iso. Nampani mainmu sing kasar. Ora. Menungso ora tatanan. Kowe maju rene. Kowe maju rene. Acan dasiramu nak lolos nenggala marat. Oh, mati dening aku. Wah. Wah. Buri, kurang aja rebutono, kurang gamen bedati yo. Ora-orane aku dikrik musuh diapuran. Antemu samarmu. Ora-orane Kakrasana dikrik musuh diapuranmu. Ratu kok rupamu koyo manuk guwek. Rupamu koyo diopeni marat. Oh, cangkemin crigis tenan. Oh, parat. Ora iso glawake candha umbuke woi diapuranmu ayo tekano kene aku kan dikalah karo kowe wirang bebarang ayo tekano kene aku saling sanggalan marat karena kanggo kae mawe maneman bawa yang larang. Ganti marah. Ayo, sayu kompor segini buri. Kurang aja rubutan kurang gamen bedati. Rubutan kaya menjangan mati ayo. Orang-orang aku dikrik musuh diapuranmu.
apa-apa. Ayo. Maju tekan kene aku ora bakal wedi musuh diapuran. Ora sapirang-lirik. Ora sapirang pendonang-pendonang matamu. Ayo. Glongap-glongop. Glongap-glongop. Wah iki sak mundur wah. Ababmu iki kecing. Ayo, ngantemo. Ayo, mantuk Aji Jaya Kawijayan. Aja mung semono. Mantuk Aji Jaya Kawijayan. Dina kasantikan sayuta mara sekedhip dhuwure. Meng semono kuwi sarangan delokan. Biar kowe satu wong ngene kok tabrakan kowe niku wujud apa? Waduh. But. Sajak kowe yo. Ora iso. Tekano kene marat. Ayo rene yo. Glang sarang kaya ngono. Apa ya kowe? Mboten. Ngejak piye malah dene? Sampe ora keneng. Ora keneng. Ora keneng. Ayo bingung ta kowe? Lho ndi mau? Padake. Kulino ngaret. Sambat piye saiki? Tangi ayo tangi. Nek lanang tangi goblok. Su. Ayo. Waduh. Waduh. Hei. Tangi. Nah. Weruh iki apa? Ora weruh. Weruh iki apa? Ora. Weruh iki apa? Iki senjata kadewatan, pusaka kadewatan. Pamunahing Satru Sekti. Nek men menungso kaya diaper weturat wae ngrampungi kaya raimu. Munio. Ayo. Kon ngewangi balamu kae. Madum mlayu. Dorene. Mungsuh kok kalah. Isih meger-meger kaya ngene kok tinggal minggat. Semangkean marat. Padak kaya tunggal kon maju.
Ratu kok manuk guwek kok ngene kok diopeni. Ratu rupane kok kaki 1000 kok diopeni. Oh, liyane kok maju kene. Kancamu kon maju. Wis pecah barang ndasmu kok ora. Sih melek wae ora. Anggepe ra. Weh lah kae kok mati ya Mam. Belani. Kancane to iki. Anus maring jajalan sutaning bare iblis lan aduh kowe. Wah, kok ngageti timen sak mundur to omonganmu idumu muncrat. Piye? Idumu muncrat abakmu kecing matamu kuwi ya. Ayo, kowe kancane sing kae mau. Kowe arep ora trimo. Patine kancamu ora trimo. Kowe arep ora nrimake patine kancamu mergo saka dayane pusakaku. Ayo, maju. Nek kowe arep ora trimo, maju iki dadane Kokrasana. Ora anakku gigrik musuh dapurmu. Nyo iki lho. Dinai dodo kok meneng wae. Wo, nek cara aku nek dinai dodo langsung tamplok. Ayo. Lho, dimplok. Kowe nek arep ora trimo, carane ngene. Sirahku to candak ngene iki lho. Oh, ngene. Sirahku to candak ngene, terus to antem ngene. Waduh. Ayo, jalingi to Urung sepira kuwi kadek dayane Kokrasana urung ana apa-apane tinimbang sing tak tokke. Ayo. Hei! Apa ge apik nek nyingkur mungsuh kaya ngono kuwi? Muni. Wadya bolo kok celeng raimu. Waduh. Ayo marep rene. Marep rene. Aduh. Ayo. Rene. Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe wangsulan. Nggih, takon apa? Wah, ngrekoso tenan iki. Kowe pengen slamet apa pengen modar kowe? Pripun? Pengen slamet apa pengen urip? Slamet niku sing di omah. Ora caturan. Pengen urip apa pengen mati? Kula iya. Wah, pengen urip. Kowe nek pengen urip bali yo. Kowe nek pengen urip bali aja mepalangi karepe Raden Kokrasana. Nggonku bakal golek kalawan wujuding Sardula Seta bangi tata jalma. Nika macan putih. Gusti kula nika Gusti Patih Singa Mulang Jaya. Ora idep. Kowe pengen slamet to kowe? Kowe pengen mulih kepenak. Iso ketemu karo anak bojo. Mulya. M-U-L-I-H-O-H. Mulya. Nggih. Kula tak wangsul. Mulih ya gek mulih. Nggih niki diculke to niki. Niki diculke to Mas. Waduh. Wah, dadi tumenggung pisan kok Sanjaya ora usah sambat. Lagi prajurit kaya diapur kok yang sambat nganti kaya tandangmu ki apik nggih. Ajan rumasaku kok sia-sia. Kasar kaya ngono karo aku. Mulih. Nggih. Nuwun pamit. Nyembah sing bener nggih. Nggon telapan kuwi disembah. Nggih. Mati tenan iki. Aku nang omah ki disembah anak bojo. Tekan kene kok mung didak-idak kaya ngene. Piye?
Sambat meneh kowe ya, sambat meneh. Ayo tangi. Tangi. Wis, nyembah wis, limbah wis. Nggih. Aku krungu kowe mau sambat meneh. Nggih. Kowe mau muni piye? Non. Muni piye? Kowe muni biasa. Muni piye? Muni biasa. Ora aku krungu sambatmu. Jare kowe nek ning omah disembah anak bojo tekan kene nggih daidan. Kelakon penjang. Kamu kok. Anggepe setan alas iblis druhun marat panganan tunggale maju ayo sapa sing karo iki usaha kemamune satu seting dong mateni kowe kabeh ora bakal kangelan marang ayo do tekano kene do tekano kene ayo anggepe tekano kene arep semanggihan kowe ora sembodo karo lehmu budalan. Ayo. Wadya bengawan banjir bandang. Ayo saiki apa? Saiki wujute ming kaya ngene, dadine kaya ngene. Ayo. Liyane kon tekan kene, Anggepe sembedengan karo Kokrasana marat. Liyane kon tekan kene tak kon ngrasake dayaning Kyai Nenggala. Senengane kok ora ngremehke karo Raden Kokrasana. Dilihane kok tekan kene. Panos maning jajanan saring bawono iblis lan atut. Tekan kene ming sak nyuwane modar. Wah, mati dene ngangkok. Ayo, lak tumpuk sisan. Nimbun mungsuh kaya ngene jenenge. Liyane aja meng iki. Senengane kok ora. Padha dikira ning Kokrasana temandang iki padha dikira tenanan ngono apa piye? Oh. Liyane kuwi sing untune kawat kuwi. Wah, menungso ora tatanan. Kowe kok mateni wadya balaku kabeh. Kowe arep melu mati ngono apa piye? Kowe arep melu mati ngono apa piye? Nek iso mateni pat. Anggepe aku ora iso mateni. Kokrasana dipal senengane ora. Yo. Muni wae. Senengane kok kaya ngono lho, Duan. Kakang Mas, piye? Nek omongan kira ning gone blek. Nggih. Wong kula badhe mriku kok. Lho, ya ampun. Menika kok batang menungso akeh banget niku pripun? Iki to? Iya, anu nggih. Pusaka paringane Wang Pikul Bathara Brama kuwi apik jebul sih. Wah, reti tak nggo ket mbiyen-mbiyen. Lha panjenengan mriku nembe presa to? Agi ngerti. Walah. Panjene lok Bratasena wae pundi? Bocahe. Ming nglan-nglen Bratasena. Apa jenenge kakangku? Mrene, masane goleki Dimas. Yo.
diwasan. Lah kok dadi wadya balaku kabeh kok gusis ora ana tilase babar belas. Ya, aku nek ora ndelik ning jero bumi, masa kecandhak karo wong-wong lisan pura padha. Saya talu aras abyar sorot lintang kanggo madhap titisonya madya atri lumrang gantaning pos beta karengganing udyane sang duca warom brangangang lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang ya jagat pangestunggara Narayana wonten maring adhawuh Kakang Mas. Walah jebul pusakaku ki ampuh. Lho lah nggih. Ah jelas cetha menika. Ha iya. Wah, Kumaraula dibagaya mungsuh karo Kakrasana kakangku. Lho kowe mau ora nembung ya iki? Yen to Dimas Bratasena nembung karo pun Kakang mesti tak bagahi mungsuhe, ora tak entekke kaya mau. Yo. Lho, nanging menika nuwun sewu lho Kakang Mas. Piye? Narayana piye? Sanes babakan okeh-okehan le mateni mungsuh ingkang kedah dipun rembag. Terus karemu mun didhawuhipun Paman Prabu ing Lesanpura, Paman Prabu Setyajid, kula kan panjenengan kedah madosi wonten pundi jenengipun Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma, ingkang dados kekudanganipun Bibi Wersini. Wah, jagat pangestunggara. Lah iya ya, Narayana. Inggih. Wah, pun Kakang lagi wae kelingan bab perkara kuwi. Prayogane piye? Monggo dipun madosi wonten pundi dunungipun Sardula Seta kanthi kula badhe anganti dumateng Nyayi Permadi Kakang Mas. Mangka hanggra sesumbar keter-pater mawa lindhu bumi kancing kumaluduk kumaluduk kundur katuk lumembak penyu kanggo mambang yo Narayana prayogane kudu ngandhi kawan kadang Muradi.
sampun ngantos kirang ugi ponakan kedadipun kandi. Awit menika mamungipun para Pandhawa. Ya, Narayana aku manut karo aturmu Yayi.